Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore pemirsa. Pemirsa, aku baru mandi pemirsa. Ya pengen ngabuburit. Awake wis lese-lese, guys. Wis nganggo Rexona, guys. Deodoran. Tinggalan euran. Di HP sore, guys, ya. Bingung apa yang boleh. Es apa ya? Apa ngubung-ngubung golek es. Oke, sik. Mau nganggo ya? Iya, nyetel HP baru. Aku apa nanti? Ngabuburit. Aku kudungan ya. Kudungan, mak kudung. Mak kudung sik salah nak ki. Sama nape? Ya i. Orang beluk-beluk nek. Orang wireng-wireng nemen pemirsa. Aku kudu gawe video. Mau leren, guys. Karena boheman, guys. Ben gak pucet. Ya wis ijo lah. Ilang neng di kok. Engko mbek Mbak Sinta, guys. Mbak Sinta ki turu kene. Bapak ibu e neng gone Surabaya. Kerja. Dadi bengkele dikelola sementara dikelola Mas Wawan sendiri. Neng kene merga oh. Mbak Sinta kuwi ngenteni lulusan kan kelas 3. Sok mbek nek wis bar lulus lagi di Surabaya. Ngandul ijazah, guys. Kok takok ya, kadang ya rasa jawab. Turune kene kan ya ora nek klerune wong aku liye. Wes ngene dadi. Nih, tak kunci ini siram. Aku pengen jilbab, Kak. Nggak ada jilbaban, yang kecotok ya. Nih, di, ya, Mel, tak kunci ini disik, guys. Duh, aja kasar-kasar. Oh, iya. Mama. Alus di, Bu, Mai. Gak roh alus, Mai. Kue kasar. Nek, Bu, kasar, guys. Terakhir aku kiwangnya. Kudu wet. Wis kulino kae dik biyen iki. Popo. Kok nek nyampluk HP-ne mamah tak? Kak. Wis nganggo kudung sak eneke, guys. Nang jilbaban. Nek ora jilbaban dawul-dawul engko. Kudung yang mana? Sik, guys. Katene. Sing kudu jilbab iki, guys. Matan kayak silet nek ngene nyaman enak kudungnya ya enak guys sing wis kadung ketumpuk ning ngisor iki yo anu mbuh mana aku tak cipokne ya wis iki apa yang berangkat kita beli yang penting ngubung-ngubung dhisik ya pemirsa ya. Mbah pacake ya ora iso glowing ini.
Wis kita berangkat dulu. Piye posomu wis full apa full? Wis ana sing wis mokak purung. Aku alhamdulillah. Posone lancar sampai sekarang. Meskipun asilili. Wis aku tak berangkat pemirsa ya. Doakan selamat sampai tujuan. Ndi? Ya kok adek jak. Melok para. Apa guys? Coba guys sampai jajan. Engko bareng masih sana lho. Ya. Halo, petugas anu. Martabak sih. Martabak. Manis kok asin. Sak porsi 15.000, guys. Ri, guys. Buburit di depan rumah sakit. HP baru guys. Nek grup yo nganggo sitok ya. Apa nih? Iya. Kok arek gawe ya ta yo? Pak. Iya, sik. Yang aku apa? Kapal. Kapal nih dilihat tuh. Kok nak ambruk di sana nih Pak Eng? Nak ambruk. Nah, ini sak paket pemirsa. Jangan lupa dilarisi depan rumah sakit umum. Nah. Yang pundi Pak jenengan? Es batunya di dewek no guys. Apa dah? Gulanya di cewek no. Batu nih wes ta? Wes batu. Ya, langsung. Kue apa ta jenenge? Leker.
anak kita podo ya. Dijual siapa? Wolong ewu karan mbek 50. 50 enten Pak susuke. Nenek. Mana pung mana? Nenek. Ya, sik. Iki mau tuku nganu sak paket sing gudi asli iki. Kok taman asli piye? Asli. Gedean siji dicacahno wonge, asli digombe. Terus untuk sak kulo nih. Padahal sama ngambil gula. Kurang ya. Kape kurang. Gak, tapi tak. Ini lho. Ya. Ya. Walah. Nah. Lep. Wih banyak apa sih nak kono tuh? Banyak tiga. Tak longi. Iya lah. Pengen yang hijau. Kurang nggak? Iya. Mau kuat nih. Lagi tak diturunan apa? Uangnya tuh nak pengen bar apa? Teraweh. Berteraweh. Gulanya tak isik no? Isik lah. Gulanya tak manis. Iko nela. Apa isiye? Samen tambah. Ini yo. Nge. Salah sada piro? 15.000 mak. Pon kabeh. Pon gawe mau barang yo. Dibus kate biyen. Enak uang hidam ngono. Ini mak. Ya, wis. Nek tangkep. Gulane iki gak kabeh ya. Iya, yo. Mun nek kurang ditambahi nek pas buka, guys, tambahi gula bareng. Ya mak ya. Pokok iki yo buka-buka. Nek ora nek eser ra ketangi sak ithik mung ora marem. Yo. Iya. Ana gak cuma kene ta? Dimolah saya ijek, guys. Boke es batu piye jek di saite? Iya. Kok mak nek apa ama ya? Nek gedam biar. Kudu tak ombe saiki, guys. Nek imbe lagi nek aku kok tak berat dhewe. Iku kabehna gak, Bang? Kabehna kok mak kulon dhewe. Iki saiki dhewe. Ngene piye cairane wong iki, Bang? Apa iki gak poso iki? Mam apa? Aku iki koyo leker. Lah kok mak gak Sinta mau pembahas. Lekar emang gorengan anu. Awas kok terlalu mbok cokot, Mak. Ora. Astaga. Udah karek sak jam ae yo. Ndelok ya anu Mas aku ini gorengan apa nduk sing nang kita aku wae apa? Anu, pas aku supon. Supon. Wes ngono ya pemirsa ya iki mau ngabuburite bersama Mbak Sinta. Dijak anu wonge roh Mbak kok es degan iki kono sak paket mayoh. Tangane nang terus ngono Mbak Deni pamit, terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismail, semoga donor kita tambah lancar. Diberi sehat umur panjang Mbak Deni. Pamit ya, becik ben tak lak karo. Dadi wong apik aja sampe ngaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.